Ya Bu, ana apa kok ngejak ngopi nang kene, Bu? Iya, aku Ben. ngomong. Ngomong apa? Aku nak perlu, Pak. Perlu apa, Bu? Aku bisa nulungi aku gak yo? Ya iso ae apa, Bu? Aku Nulungi gak apa? duwe celengan elek-elekan, Pak. Celengan. Piro, Bu? 10 juta ya, Pak. Kawan dah. Ya gak ono, Bu. Gajiku lho mek piro? Masa sih om kono kan kamu sering tak kayak lemburan, Pak. Sama nung kayak lemburan lho, pirang jam sih? Ya kan lumayan di total saulan, Pak. Ono paling selawe jam. Ya apa rek gelale iki. Bu, gajiku iku 5 juta gak jangkep kok. Sampeyan iso nyelang 10 juta iku lho. Aku oleh tok endi? Ya wes nek ngono, aku selengan mas-masane bojomu ae, Pak. Bojomu lah mas-masane apa sih, Pak? Tambah golek molo ae sampean iku. Sik lah Bu, sampean iki lho. Gaji wis 2 digit lho, kok iso nyelang anak buah iku lho. Gawe apa sakjane sampean aku pengen Gawe ngerti. nyambung urip, Pak, aku, Pak. Lah iya, kayak nyambung urip sampean ki lak wis dibelanjani ambek bojone sampean sih. Iya, masalahnya aku gak dibelanjani bojoku maneh. Soalnya ini aku ketahuan selingkuh, Pak. Sampean ku ya ono-ono ae, Bu. Lah nek sampean nyelang 10 juta aku lho duit tekan di duit gambar jembarso ta. Lah yo Kak, bojomu kan yo kerja sih, Pan. Berarti kan kamu gak sepero ngeyake bojomu sih. Masa kamu gak iso nyelengi sih? Ya aku ono celengan, Bu, tapi yo gak sampai 10 juta ngono, Rek. Barekan sampean iki lho. Kok iso-isoe atasan nyelang anak buah iku lho. Wong kene iki yo gaji gak jangkep 5 juta lho. Yo BE awakmu. Wong aku lho cuti lho sampean potong. Lah terus sampean nyelang aku iku lho 10 juta iku lho. Oleh dia aku iku. Ya kan BE awakmu ono, aku nonton statusmu, ambek statusnya bojomu kan gelem mlaku-mlaku. Terus mas-masane bojomu yo ketokane akeh kan. Masa Ya kamu iku bisa kan gitu? iku kan gone bojoku, Bu. Aku gak melok duwe. Lah lek terus moro tak dol apa tak gadekno apa gak tambah golek perkara, tambah aku sing gegeran ambek bojoku sampean Tembung ngono ae lho, ae. Pan, timbangan aku gak iso urip kan bulan iki, Pan. Ya sik urusane sampean, Bu. Lho iki mau Wae bawa mulai, Deh, balik sik, Deh. Nanti deh. Sik deh. Apa, Deh? Ono duit nganggur gak, Deh? Kon pancet ae ubur-ubur kayak kan dek nganggur repot kabeh. Kayak apa kon iku? Kayak susune anak iki lho. Minggu Tuku susune anak, tuku susune rondo sih anak micet sih ya kon. Kelakuan iki pancet ae kon iku. Kayak apa kon, Diluk-diluk kok nyelang duit, diluk-diluk nyelang duit. Padha-padha nyambut gawe awak dempor iki, Deh. Oh, apa kon iku? Kayak apa tak takoni? Kayak tuku susune anak iki lho, Deh, temen Tuku Deh. susu ta weruh sih. Susono tajen ae lho anakmu iku. Oh, porek kon wingi lho mari ngomong aku galbe pinjol saiki kok iso kok nyelang aku Kati keblondrok ta awak dempor iki. Pancet ae. Mamu lo tak lakon iku wis enak-enak gumbul aku ya, circle positif kok malah gumbul cungkring ambek bejo, ambek kotrek kon iku pancet paling remek kon iku. Wis yo, wis enak-enak gumbul aku. Lah apa kon iku atik gumbul-gumbul arek-arek iku? Ya, Deh, sepurane, Deh. Sepurane. Ngene lho, Dek, awak dempor iki yo sebagai kanca yang baik hati. Aku iku ngarahno nek kon gumbul arek-arek iku ya akibate kok ngene kon kentaan-kentaan dhuwit ngene iki. Wis enak gumbul circle positif kaya awak dempor ngene iki sing gak tau aneh kok. Mentok-mentok kok lu teler ya kan. Wis tak lae terusno kon kaya ngono nek gak kejungkel-jungkel kon. Halo, iya Pak. Iya, belum ada Pak. Minggu depan ya. Nggih. Nggih, ngapunten sangat. Boten double nggih. Nggih minggu depan mawon nggih ya. Dereng bayaran. Nggih. Waalaikumsalam. Ya apa rek binahong iki ngecak-ngecak cangkruk tambah telepon-teleponan ambek sapa kon Iki iku? lho, Pan. Hah? Biasa ditagih bank iki lho aku. Utang apa maneh kon, Ben? Ya utang kari setahun wingi sih, utang rabiku 3 tahun kepungkur wingi sih. Kon iku ya lapo sih rabi ae ate utang-utang barang kon iku. Ya, mulak karo dhewe sih Pan rabiku wingi Malan kon iku. apa? Kon lak wis tak kandhani sih, rabi gak usah geden-geden, gak usah nyewa-nyewa gedung ate nekakno orkesan barang kon iku ya kemalan. Pan, jenenge rabi pisan seumur hidup. Ya apa sih? Aku dhewe jane ya gak gelem. Cuman keluargane bojoku ku anjene sing ngrenceh. Lah kon ngene iki boleh kepotokan kon. Iya. Mari rabi kudune seneng-seneng menikmati ngene iki boleh mikir cicilan kon. Wis apa maneh, aku ngene iki ya benulan gak tau men bayaran anjene. 2 tahun iki Ya, kon kurang iku- setahun iki aku. Makane ta lah Ben, kita awal iku omong ngono bojomu iku, Dek, iki duitku mek sakmene aku gak iso nyewa gedung, gak nutut duitku kon malah memaksakan keadaan. Wis mari Pan, wis mari tak omongi ngono. Cuman aku dhewe yo izin saya karo tangga-tanggaku yo. Lah apa kon iku yo anate isin-isin barang ambek tangga-tanggamu. Kon ngene iki bingung mikir cicilan lho, ngene iki. Nunggak piro kon mau telepon wong mau. Enggak rengulan. Kon 2 wulan, pawancet ae gelali iki. Aku lak wis ngomong ket awal. Nek kon gak iso diomong ya rasakno dhewe pen wis aku gak iso nolong apa-apa. Wis apa maneh, Pan? Wis kadung ya. Wis salah, kari setahun iki. Meneh-meneh nek rabi yo wis gak usah geden-geden wis cukup nang KUA pokoke sah ngono lho. Kemalan kon niku atik nang gedung-gedung barang.